Lajeng Prameswari Sipareng dawuh Sangga. putraning Sun Gayatri Dawuh katinggalan Bapak. Patih Aragani sabda katimbalan Arya Wira Raja Banyak Pidi paring dawuh sinuwun kan kabeh prajurit Singasari. Ayo bareng-bareng nelake puja puji unjuk ana ing ngarsa dalem Sang Bathara Agung Rondo Singasari kencar-kencar hanggayuh kencana rukmi Jayanti Singasari ingsun Prabu Kartanegara arso kuwasaning jagat ora mung cukup kuwasa ana ing Jawa Dwipa nanging panguwasa ing Singasari bakal werek ana ing tanah seberang Swarna Bumi Amalayu kabeh kudu dadi telukan ana ing kraton Singasari kanggo mujudake marang kekayuan luhur butuhake Prabio krana kanggo tambah wilanganing prajurit lan tambah wilanganing sanjata perang kanggo bleget marang kadipaten-kadipaten kang bakal dadi telukan ing Singasari. Kanggo nyukupi marang Prabeo Kraton Singasari pendak warsa sepisan pengetan adab winastan upacara srada baik butuhake Prabeo kang ora sadidik mongko saka penganggeping sun adicara upacara srada kae tanpa guna kang kuwi ingsun ngarsake kanggo nyukupi marang kabutuhaning negara Singasari. Prabeo kuwi bakal tak pundhut saka Prabeo upacara srada winastan adicara adat ing Singasari. Monggo pinemune Aragani kuwi. Sinuwun Prabu Kartanegara Aragani angas tunggal wonten ing kraton Singasari wonten astanipun Sun Prabu Kartanegara. Menawi Sun Prabu arsa jabel utawi micalaken upacara sraja kula namung awan mung badhe tur prisa. kaya ngono bagus Patih Aragani Arya Wiraraja Banyak Pidi dawuh dalem sinuwun sira minangka juru demung Nayapati minangka tetim manganing sun koning sun gelis peperintahan ing Singasari munggo pinemune Arya Wiraraja kepiye moro kaki sira maju kula boten sarja sinuwun ora sarja Banyak Pidi dasaripun sampun gumathok upacara sraja menika tilaranipun leluhur sakderipun sinuwun Prabu Kartanegara. Upacara sraja menika mujudaken upacara
mengeting para arwah lan kirim donga kelawan leluhur ingkang sampun murut ing kaset dan jati. Mongko upacara sraddha menika sampun lumampah wiwit jama jujanipun. Sambung kalih pangandikanipun Sinuwun Prabu Kertanegara menawi to upacara sraddha menika sampun dados adat lupiya ingkang lumampah wonten ing Kraton Singasari. Menawi Sinuwun Prabu Kertanegara badhe angicali upacara sraddha bebasan kacang lali kulite wong mlaku lali dalane. Duh Sinuwun kula ajrih kok menawi ing benjang Singasari ingkang sampun kencar-kencar nggayuh kencana rukmi menika pikantuk walating para leluhur jalaran Sinuwun Prabu Kertanegara sampun supe saha sampun ngicalaken upacara sraddha menawi saged sampun ngantos dipun icali Sinuwun. Arya Wiraraja sabda tinimbalan. Ingsun ora lali marang sejarah adeke Singasari. Leres. Ingsun ora bakal lali marang leluhur saha pepunden Singasari. Wiwit Singasari Diastro Sri Rangga Batara Sang Amor Weng Bumi Prabu Ken Arok Prabu Anuswapati Sang Mapanji Seminingrat Jaya Wisnu Wardana Hai pepunden leluhur ing Singasari nanging Arya Wiraraja kajayan Singasari kang denasto Prabu Kertanegara ora karono sawabeng leluhur lan pepunden kang wis murut ing kasedan jati nanging kajayan Singasari krana wibawane Prabu Kertanegara lan kekuatan prajurit ing Singasari. Mula kang kuwi marang kabeh punggawa negara ing Kraton Singasari. Ingsun Prabu Kertanegara anggota tunggal Singasari anggrimbang hangegeti anetepake so hambutosake wiwit ari kalengganiki lan sateruse upacara sraddha ingsun cabel. Ingkang abdi namung derek menawi kersa paduka kados mekaten ing kedah emut menawi wonten menapa-menapanipun sampun ngepataken dumateng ingkang abdi. Kabeh wis dadi panguwasanipun. Hayo
kang padha semebone kraton Singosari. Haya, nama saya Mandi Tuan. Saya dari Tar Tuan. Atas kedatangan saya kemarin, saya mau bertemu Paduka Kertanegara. Haya tuh. Mendosa utara. Haya, hanya tuh. Sinuwun Ayagani sampun cetha menika utusan saking kerajaan Tatar. Panglima Mengki. Dene pikajenganipun badhe pinanggih Sri Prabu Kertanegara. Sumendo Ayagani Panglima Mengki jeneng Haya, betul Tuan. saka kerajaan Tartar Betul itu Tuan. arsa pinanggih lan panjenengan ingsun Haya. ana wigati apa matur. Haya tuanku, saya diperintah oleh Paduka Kaisarku Belaikan Tuan untuk mengantarkan surat kepada Tuan itu saja. Para kaki Haya, atulke nawala marang panjenengan. haya, saya permisi Tuan, mau lewat. Saya juga mau permisi Tuan. Maaf ya, ini Tuan. Permisi Tuan. Haya. Saka panguwasa kerajaan Tartar Kaisar Kubilaikan. Haya. Haya tak tahu tu. Singasari manungkul ing kerajaan Tartar. Wendy, Haya. maju. Saya situ Tuan. Maju, Wendy. Maaf, saya lewat lagi. Silakan. Maaf, saya sini lagi ya Tuan. Nawala saka Kaisar Kubilaikan wis tak tombo. Saengga wundak waca surasaning nawala. Kepengin nampa wangsulaning nawala, Haya, itu yang saya tunggu-tunggu Tuan. walsaning nalawa ora sinarap ing telanjang seto. Nanging wangsulaning nawala iki Tolongin aku, tolongin. Kamu diam aja, kemana kamu? Wendy. Ayo, kamu wanita datang. Wangsulaning layang jawabane Prabu Kertanegara. Haya. Ora ana liya iki. Kamu diam aja. Wendy. Haya. Aduh, ini sakit saya. Kali ing Tartar. Apa maksudnya ini? Matura marang Kaisar Kubilaikan. Tutu Singasari kang teluk ing kerajaan Tartar. Tidak apa-apa. Ing kosebalen Tartar kudu manungkul. Oi, kau Kertanegara. Kau orang jahat. Singasari. Alio Praturu Kaisar Kubilaikan. Sinuwun Prabu Kertanegara. Kepareng ingkang abdi Arya Wiraraja Unjuk Agung. Menapa sampun dipun penggalih kanthi wening cetha. Dene Sinuwun Prabu Kertanegara paring pawangsulan
kanthi merung talinganipun Panglima Mengki. Duh sinuwun. Panglima Mengki menika utusanipun saking kerajaan Tartar nggih Kaisar Kubilai Khan. Menawi ing mangke Sang Kaisar Kubilai Khan mangertosi menawi to utusanipun tumapak wonten ing negari Singasari menika pikantukipun namung kaperung talinganipun tartamtu badhe murina ing penggalih. Menawi to sinuwun Prabu Kertanegara menika kepengin ngugemi martabating diri, kepengin luhuraken asma kerajaan Singasari menika kula sarujuk sanget ajining diri kudu dilabuhi kanthi tumekaning pati. Singasari aja nganti dadi telukan kerajaan Tartar. Nanging caranipun sinuwun Prabu menika lepat. Lepatipun Panglima Mengki menika utusan menika minangka raja ingkang rawuh wonten ing Singasari. Menawi to ngantos dumadi perang, pinten to kegiatanipun Kraton Singasari? Wilanganipun kerajaan Tartar menika tanpa kantenan jembaripun. Singasari menika mung pinten. Wilanganipun prajurit Singasari menawi katandhingaken kalian prajurit saking kerajaan Tartar menika mboten monggo puliya sinten. Lan malih Singasari menika namung alit. Nanging pangraosipun sinuwun Prabu Kertanegara mujudaken kraton ingkang ageng, nanging taksih kalah kuwasa kalian Sang Kaisar Kubilai Khan. Kaisar Kubilai Khan menika jembar tepanipun panguwasanipun sinuwun. Wilanganipun prajurit menika mayuta-yuta. Arya Wiraraja Anyak Widi Sira lungguh ana ing pendopo Singasari agelar turu temung Nayapati ya turu temung Amantanegara. Sira Punggawa Negara kang ingsun pitaya minangka tetimbangan ingsun. Nanging saklimah ature banyak wide cetha gambarake manawa prasetyaning banyak wide tanduk Kraton Singasari mung mapan oning tata gelar, nanging batinmu kowe ora seneng kajayan Singasari. Boten sinuwun. Lahir batin jiwa raga kula menika kangge kuncaraning Kraton Singasari. Kala bandas wae banyak wite matur, ature banyak wite ngangkat sonjunjung marang kekuatan ing kerajaan Tartar sawetara ngasorake kekuatan ing Singasari. Jalaran kula ngeman Singasari sampun ngantos Singasari kang kencar-kencar gayuh kencana rupi menika risak awet saking tumindhaipun suwun Prabu Kertanegara. Arya Wiraraja. Arya Wiraraja. Gelar juru temung Nayapati kae pancen duwe wewenang kang ngluwihi wewenanging Punggawa liya. Nanging tak anggap Arya Wiraraja nyalah gunakake marang wewenang krana banyak wite wis wani matur sakecap genti sakecap marang ingsun Prabu Kertanegara. Ingsun panguwasa ing Singasari keduk rutut mustikaning Janalaka.
panguwasa tunggal panguwasane Kertanegara tanpa winates. Lampun sira gunakake wewenang minangka juru demung Nayapati, ingsun luwih bisa gunakake wewenanging panguwasa ing Singasari. Kang kuwi ingsun mutusake palungguhan juru demung Nayapati juru demung Amonjonegoro ingsun jabel. Arya Wiraraja Panya Wide wis ora duwe wenang ngrembug negara Singasari ing pendopo Singasari krana wis kajabel saka palungguhan juru demung Amonjonegoro. Wiwit saingan sateruse Arya Wiraraja ambung madeg adipati mapane ing Sumenep. Simun ingkang abdi rumah senpat jalaran sampun kumowan ngemutaken dumateng kekasipun Sinun Prabu Kertanegara. Nggih, boten napa-napa. Senajan to kula boten dipun keparengaken ngrembak bab pemerintahan wonten ing Singasari, nanging baktos kula tasih remen lan ngepenginaken Singasari utuh. Menapa sebabipun kok kula menika tumindak ingkang kados ngaten jan kula menika ngeman kawetangan Singasari. Dene Sinun Prabu Kertanegara sampun mocot dumateng kalenggahan. Kula trima dipun papanaken wonten ing Sumenep. Nanging sinuwun menawi ing benjang Singasari wonten menapa-menapanipun jengandika sampun utuh kaliyan pun Arya Wiraraja. Singasari tanpa banyak wide bakal lumaku landap menjat oning Sumenep sira Arya. Pendopo ing Singasari. Anagani prajurit Alekti prajurit ing Tartar rampungi anggo sarana kekuatan. Restokaken Kidawi